Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam rahayu, salam budaya untuk kita semua. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi sudri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli amma ba'du. Konjo semulatur kagem para sesepuh kasepuhan ugi para pepunden ingkang tansah ginabekten, Bapak Ibu tamu undangan ingkang kawula hormati, langkung-langkung kagem panjenenganipun Bapak Rimun dalah Ibu Ijarah dalah keluarga ingkang kawula mulyaken, bebundeleng desa sekaligus songsong agung wontening desanipun Glontor. Nunjih Bapak Lurah dalah sak pamung prajanipun ugi sak lembaganipun ingkang pantes namping sagunging pakurmatan. Risang pinanganten hitan Ananda Bilal Hafian ingkang kawula tresnani, kadang werda kadang taruna sutresna budaya ingkang pantes sinudarsana. Manekung puji syukur wonten ngarsanipun Gusti kang kawasa, Gusti ingkang maha welas maha asih, sayektos Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Awit saking sedaya palilah saha keparengipun kawula tesi saged pepanggihan kanthi wilujeng tanpa manggialan setunggal punapa. Lan boten supe sholawat salamipun mugi tansah konjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kang tansah kawula cadhong kawula tenggo-tenggo berkah saha syafaatipun boten namung wonten ing donya kapara dumugi wonten ing akhirat ing benjang. Mugia kawula panjenengan sedaya gegolong dados umat ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para pilenggah ingkang kawula hormati, sesule saking para kadang nyarista ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, ugi sugeng lelenggahan, sekaligus sugeng pepanggihan. Sareng kawula nyarista musik ingkang pidalem saking laladan Glempang Mandiraja Banjarnegara ingkang dipun pangarsani wonten panjenenganipun Den Mas Bagus Meung. Wonten ing kalodhangan ari punika nderek sowan ingkang dipun derekaken ugi kalian kanca kula
LA Audio ingkang ing mriki mangke tinanggenah ndherekaken adicara pahargyan nuninjih Walimatul Hitan Ananda Bilal. Mboten sanes sepindah ngaturaken matur agunging panuwun awit saking kapitadosanipun dumateng kawula sarencang. Ing mriki namung saged nderek jurung donga. Muga-muga kagem Ananda Bilal sasampunipun nderekaken sunahipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam menika ingkang winastanan hitan ing mangke sageda dados putra ingkang tambah soleh, putra ingkang mituhu dhateng dawuhipun tiyang sepah kekalih, dados lare ingkang migunani tumrap agama nusa lan bangsanipun. Babasan saged junjung dhuwur mendem jero derajat tiyang asepah. Dewasanipun ing mangke sageda kasembadan tercapai apa yang dicinta dan citakan. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sepindah malih namung saged ngaturaken matur agunging panuwun. Kepareng ndherekaken adicara punika kanthi ngaturaken tetembangan utawi lelipur. Amrih kasembadyaning sedya monggo tansah nyenyuwun dumateng panguwasanipun Gusti kang kawasa. Amrih kasembadyaning sedya kanthi anglesan bismillahirrahmanirrahim. Muga lumampahing adicara punika awal demening akhir mangya karaharjan tinebihna saking rubeda liring sampe kala. Kanthi atur sugeng siang sugeng midhangetaken sugeng nyawiji sesarengan New Aresta musik Banjar.